bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tapi bukan Yahuda ideologis yang membenci Islam. Bukan Yahuda Zionis misalnya. Nasoro juga sama. Ada Nasrani Trinitas yang mengatakan Tuhan itu tiga. Ada Nasoro yang karena komunitasnya dia Nasrani, terus orang lain menyebut dia Nasrani. Tapi dia tidak nawa. Itu paling sulit dalam tradisi penggunaan Al-Quran. Bukti bahwa teori saya benar selain saya baca kitab-kitab referensi yang banyak. Misalnya begini, orang Nasrani yang iman benar, imannya benar, tauhidnya benar, itu istilahnya Tuhan gitu. Lata jidan nasr dan nasihat kawat alilladina amanu yahuda waladina asyraku. Terus napa walata jidan nas aqrab barum mawad kata lilladina amanu alladina qalu inna nasr. Ada orang-orang yang imannya benar, yaitu mereka yang bilang mereka itu Nasrani. Wong orang Nasrani kok sama Allah disifati benar. Karena tentu orang Nasrani yang imannya benar, kita pun menganggap itu loh Nasrani yang mukmin. Karena masa lalunya Nasrani, kita bahasakan itu Nasrani yang wis masuk Islam. Mestinya kan lucu kan, kata Nasrani itu menunjuk Trinitas, wis masuk Islam menunjuk tauhid. Tapi tetap saja secara dialek kita katakan itu wong Nasrani yang masuk Islam. Padahal dengan kamu katakan itu Nasrani, mestinya orang iso masuk Islam kan, karena Nasrani itu Trinitas misalnya, paham? Tapi menunjuk masa lalu disebut Nasrani. Itu sah, cara balaghah sah. Begitu juga orang Yahudi itu ada Yahudi ideologis yang anti Islam, anti kebenaran. Ada Yahudi yang disebut Yahudi karena turunannya Yahuda bin Yakub bin Ishak. Nah, Yahuda ini yang dimaksud di ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara fasal. Ketika Yahudi Nasrani dikritik Quran, misalnya laqad kafara alladziina qalu inna Allaha salisu, salah satu laqad kafara alladziina qalu inna Allaha wal masih ibnu Maryam, terus wa qala Yahudi wa makhlula dan sebagainya. Itu Yahudi yang benar-benar ideologi, yang memang punya kesalahan akidah. Dan itu paling angel memahami Quran dalam pentas ideologi atau akidah. Itu paling rupa. Nah, keruwetan ini kemudian menjadi firqah yang pun buatan karu-karuan. Dan nak sampean mau ruwet-ruwet ngoten, wis pokoke sementing sampean yakin inna dina inda wa'id. Tapi itu Islam, yang mesti bener itu Islam. Masalahnya nak wong Islam ora mesti bener. Misalnya dia tahu kita bener, pegawainya korupsi. Wong wali-wali di mobil mewah-mewah. Misalnya, wah wong Islam itu, nah Islam tetap bener. Nah wong Islam ya wong salah. Dan orang Yahudi juga gitu. Agama Yahudi itu pasti salah. Tapi orang Yahudi itu benar. Karena mereka aktif. Bisa saja mereka belajar tentang Islam. Terus menjadi benar. Orang Nasrani juga ada yang benar. Ini disebut walata jidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasr. Mulai paling angel, mulai korupsiwan. Daripada gimana di Quran bulat, bisa sangarang buku. Ora usah sebagai statement, soalnya kita yakin agama itu benar Islam. Nah, agama Islam itu benar dia bahwa darah di pangeran sisi. Pangeran itu wujud, takok, tak terus. Tapi ketika sudah menyangkut nubuah, nah itu sensitif. Kalau nubuah itu sensitif dia Isa, cara Kristen Trinitas, cara Islam Isa itu Abdullah, cara Yahudi ekstrim. Dengan karuan anak Zina, itu kan terfok. Akhirnya 3 kelompok ini musuhan. Bukan mungkin Yahudi rukun dengan Nasrani bukan mungkin. Tapi secara politik kepentingan mungkin. Nah, soal kepentingan orang Islam lah mungkin rukun dengan apa? Pondok-pondok itu pola ekokrasi yang di nomor pola Pak Kaji larang. Nah, kepentingan itu akan dibakar. Kepentingan apa? Kalau Timur Tengah yang koalisi negara non Muslim ya kata ambil kode Islam ya. Tukaran. Wong itu mesti kepentingan. Aku nak pula kain yang Cina pun Mbak Kasih. Pula aku bodoh Islam ni. Orang macam murah ya. Pula kemudian yang oleh jutaan ni. Nah itu Quran itu detail sekali. Jadi Quran itu kalau bicara ideologi itu pasti masdar. Masdar itu Islam, masdar kan. Iman ya masdar. Tapi kalau aktornya enggak, karena aktor ini enggak stabil. Subjek itu betul apa? Betul stabil.
Iku bisa bedano. Di Islam, di Yahudi, di Nasrani, di subjeknya, di pelaku. Iku pengiran dianggap mungkin tinggal keputusan karena enggak stabil. Ya betul kok stabil. Ane bukan sakit sampean rasa bener dhewe. Islam mesti bener ya, tapi nek kowe dhewe cara berislam. Ya apa salah. Sujud ya mesti bener ya sujud ning pengiran. Tapi cara sujud itu rasa. Oleh sujud misalnya ora kudu atau sujud tapi dungo kepengen di duit wakil. Jadi pengiran kan sujud demi duit. Berarti penting duit sujud mau perantara. Misalnya dihukumi ngono. Tapi sujud mesti bener. Tapi wong sing sujud iso wae rasa mergo niate ra bener. Iku perdebatan paling angel tentang ilmu fikih, tentang ilmu usul fikih karena memang ana bedane antarané aktor ambek jahil. Itu terus menjadi masalah nanti mulai kalau maknani inna woha ala kulli shay'in syahid Allah mirsani barang asal barangnya ono asal barangnya ono itu rumah ono kita ambil ketemu pengiran Allah mirsani barang nak barangnya ono nah ono ya ora perso ono kok perso berarti malah salah lihat kan ono kok Allah menipis aku ora barang iku dibeli barangnya ono kan malah bodoh. Nah makanya di sini ini penting tentang tauhid. Ketika orang kafir orang Nasrani bilang Isa itu pengiran terus wong kafir muni berhala iku pangeran, dewe pangeran budi. Kul atunabbiuna wa bima la ya'lamu fil ardh. Kul ngucap sira Muhammad, atunabbiuna bima la ya'lamu fil ardh. Endi to pangeran berhala iku endi? Isa pangeran kuwi. Artinya Allah itu pasti mirsani barang, kamu barang sing bener-bener wujud. Karena sama tak bedai, uluhiyatu Isa bahwa Isa itu Tuhan itu wujud nomor. Sifat uluhiyah ada pada Isa. Sifat ketuhanan ada pada berhala betul. Makanya pangeran nantang matna ana wong kok darani berhala iku pangeran. Kul atunabbiuna bima la ya'lamu billah. Kowe nyeritani Allah mbek barang sing Allah ora pirsa. Mergo ora wujud. Ambido yirim minal qaul. Nganti mbok arani pangeran mergo ana sing mbok ucap. Sama nak ben dadi wong alim tahqiq. Nganti mbok arani pangeran, mergo mbok darani pangeran. Sing disebut yuriduna ayyufi'u nurallahi bi afwahi. Bagian disebut yaqulu nabi al-sinatihim malaika dihulu. Saya tak ada pakai. Isa didarani pangeran mergo ana sing ngomong mergo hakikat Isa pangeran. Mergo ana sing ngomong. Berhala diarani pangeran sesembahan mergo ana sing ngomong. Tapi hakikatnya berhala ya watu. Hakikatnya Isa. Wah, lebih paling angel. Al-Qur'an itu bedakno omongan ana loro, ana omongan sing wujud krana diomongno. Kaya kula darani rukun mualim wali. Lha mergo ana sing ngomong keblondrok paham. Paham ya. Hakikatnya wong nganggur sing muka mlaku. Jadi omongan ana loro, ana lafaz sing menunjuk makna hakiki. Kaya kowe darani Allah pangeran. Iku lafaz sing menunjuk makna hakiki. Ana lafaz sing diomongno mergo diomongno, lha iki disebut omongan nggo cangkem di alsinati. Pancen cangkeme wong kafir. Tapi ora ana hakikat. Ora ana napa? Iki disebut pengiran kul atu nabiyuna wa bima la ya'lamu fil ardi am fi ghairihi. Bagian ayat luwe elek meneh redaksine. Kul sammuhum. Sammuhum wis amat nak wong kafir darani berhala pengiran. Jae berhala iku jenenge apa? Ditakoki kok Kanjeng Muhammad. Wong kafir, lata ujal jenenge apa? Ya watu, Mas. Lah untuk watu kon dia ana sing kok kira, ana sing kok. Lah jenenge apa? Ya watu, Mas. Lah terus bapak ana tak ukir, terus bapak ana tak ada dene pengira. Lah yen bisa dene pengira apa? Ya watu, Mas. Pusing kan? Isa pangeran. Lahirnya kapan? Ya dilahir sama Maryam. Lahirnya di bumi. Lah sing bumi sapa? Wong pangerane lagi lahir. Rantai bukan kan. Saya ku paling angel dengan manteng. Lagi agak tahu memahami Quran nanti agak tahu. Nah, mulanya ana Quran istilah yaquluna fi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Kadang di alsinatihim. Maksudnya lafaz itu menjadi lafaz karena dilafazkan, tapi tidak menunjuk makna hakikat. Ya bodoh misalnya kalau Mustafa wong nyeluk kiai, tapi apa kiai tenan apa alam pokoknya ana wong nyebut ini.
Kayak mantan hafid tak wong nyeluk bisa hafid. Gue dicek mondok elanya. Tapi saya gue cek elanya. Wah alam pokoknya kadung kecelok nopo hafid. Wong akhirnya nyeluk. Ibu hafid. Padahal itu hafid dulu gak hafid. Karena sekian blogger roh. Nah itu lapat. Gue tadi buatan ngenyak gitu contoh mau. Iya. Buatan ngenyak macam tenang. Itu biasa. Nah itu paling angel. Paham ya paling angel. Hanya kayak disebut hafid itu banyak tenang. Suruh ngalim tenang. Sampai uang menipu publik. Wah, menipu apa? Kalau di bawah jauh orang ngalim, pintar ngomong yang saat di sana darah itu suasana dan terus dia ngalim ke atas itu. Tahu ngomong yang saat itu kebodohan gue. Karena nak ngaji bandar dari karwan yang masjid. Terus gue nggak nol, kok supaya terang. Dan kami itu parah. Jadi itu hebat di Quran. Jadi eling-eling bahasa Quran itu bahasa sejati. Melani darani ilmu hakikat. Ada lafaz yang diomongno menjadi lafaz mergo diomongno disebut yaquluna bi'al wahyi atau bi'al sinati. Memang dilafazkan, maka ada bunyinya kan? Karena dilafazkan maka ada bunyinya. Tapi tidak menunjuk hakikat. Wong watu darani pangeran. Makanya pangeran nantang qul atunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi. Motok pangeran mbok critani barang sing ora wujud. Lho kepengeranane Isa kan gak wujud kan? Kepengeranane waktu nggih boten wujud. Lan terus Allah ngenyek India illa asmaun samaitumuha antum wa asaukum iku mbok arani pangeran mergo kadung mbok arani. Hakikate ora ono sifat. Masyarakat tendarane kiai mergo disi-disi wis mbok bodoni kuwe, jika nyebut kuwe ya hakikate kuwe wong jadi mesti bener itu kan apa? Menurut mesti bener kan nomor resiko itu kan apa? Ya itu orang. Ya sampai uang itu mesti bener. Nah ini kiai kok mesti. Nak tarik kiai uang sing alim sing bener. Tapi nak tarik kiai, ya sebagai uang sing melakukan anteng itu bener. Lha iku paling angel maknane kok. Nah, maknane Yahudi, maknane Nasrani iku nggih ngoten. Nak tepaan Nasrani sing dilem Quran. Tentang juz 6 niku pun rumah tenan iki tak kita para bilawah. Nak tepaan kata Nasrani sing di Quran kados teng akhir juz 6, ya teng akhir napa juz 6. Berarti Nasoro sangka kata Ansoru Isa. Paham ya Nasoro sangka kata apa Ansoru Isa. Iku Nasrani sing di Quran berarti Nasrani sing sangka kata Nasrun Ansor penolong napa Isa. Tapi nak Nasrani sing dikritik Quran dan disebut binar berarti Nasoro sing wis jadi bahasa Yunani, bahasa Palestina, Nasoro Trinitas. Lah iku nang Quran ana Nasoro dilem, iki akhir diseneng, ana Nasoro sing di. Lah terus wong sekuler, wong liberal iso marang buku, wis ora beda nek maneh ra alim. Lah kiai bebantah rawani wong ora apa Quran di sana pusing. Kok utang bukune ditono kula niki kudu digosoro jenengan. Kowe kula bantah ana dalil dia asem dalil wong lucu kan, apa tak bantah dari orang apa? Orang yang dalil itu salah, orang yang dalil itu apa? Jadi wow, tapi wis kadung garang. Jadi eling-eling itu bahasa Quran bahasa sejati. Ono lafaz wujud mergo dilafazno. Terus wong darani Isa pangeran wis kadung dilafazno. Darani watu berhala pangeran wis kadung dilafazno. Ana wong darani ruhen ku ganteng, kadung dilafazno. Tapi apa hakikatnya ganteng? Mesti sebenarnya kan? Berarti temis tengah Afrika nggak bingung tuh. Orang tercantik di Afrika diperkosa 6 remaja baru juga di TV. Wong mau ikut doy tidak nakura gendeng kok bisa jalan. Tapi mungkin orang Afrika, ya udah orang tinggalannya ayu ya kita sebut. Tapi hakikatnya, ya bodoh bro, ya bodoh. Misalnya kan di Nabi ketemu bro lah jalan, iki lo pangerane wong kafir. Orang itu harus bersimpul loh. Berarti Nabi ngakoni, nah itu pengiran. Nyatanya nyebut itu pengirannya. Orang mereka kadung diomong orang pengiran. Masa disebut pengiran. Tapi hakikatnya gak ada sifat kepengiran. Disebut kul atulab diunahu dimalaya alamu fil ardi ambidohirim minal. Ya, sebagainya amtunab diunahu dimalaya alamu fil ardi. Bang itu paling angel kita. Terus paling angel dengan Quran itu. Nah, wong kafir ngambil syuroka kul sambu. Wis nak pancen ana lawane pangeran sebut sini. Amtu nabiunahu bima la ya'lamu napa fil ardi am fi dzahiri minal. Iku paling.
Jadi ketika wong kafir takoki iki apa pangeran. Nah pangeranmu kok apa? Kok atu. Berarti sing sifat hakikat niku napa wae. Sifat uluhiyah iku mergo kadung diomong sehingga seakan-akan ada. Ini disebut apa? India illa asma'un samaitumuha antum wa eling-eling terus. Lafaz-lafaz Yahuda wa Nasara itu kita semua yakin agama sing bener iku Islam. Tapi nak sampai ono wong Yahudi di dalam Quran, misalnya dalam satu ayat itu Yahudi sing gimana genetik turunannya Yahuda bin Yakub. Tapi nak Yahudi sing dinyak Quran itu Yahuda sing Zionis sing duwe perilaku wayak dulu nal ambiya duwe napa. Eleng-eleng terus. Nah sama maknane ya ora maknane tapi ora gawe ketemu ulang. Kena karo iki meneng ae. Ara roh mau ayat mawon inna wa yasiru binarum ya umal apa dia. Bon lo. Alam rarono ora kerti sira tak alam beja ngerti sira ana buah. Satemene Allah Ta'ala ya ditunduk lagu maring Allah sapa man wong samawati kan dalam pira-pira langit. Wa manan sapa wae fil ardi ing dalam bumi. Subhanallah. Allah itu zat sing disujudi sapa wonge sing ning langit lan sing ditunduki. Ini wong kabeh yang kafir ora kepen mati yo mati. Wong ayu sing ora tau salat ora kepen elek iki tetep nopo. Wong ora kepen mati tetep nopo? Mati. Dadi hakikate wong sak dunya, sak langit bumi tetep prakteke tunduk ning Allah Subhanahu wa taala. Cek dene ngaku cek ora ngaku. Iki buktine wae wong ora kepen tuwa yo tuwa, ora kepen mati jenenge apa? Mati. Wasam tu lan tunduk apa srengenge wal qamaru lan rembulan, manusimu lan pira-pira lintang. Wal jibaru lan pira-pira gunung. Gunung meletus sekarang yang bertunduk ke pengiran. Ini lalu kenapa yang meletus suwi tapi lagi meletus suwi. Sapi. Wasajar. Yo, rasanya ya berbosan dari gunung terus, dari banyu terus ya berbosan tapi bingung. Gelem kudu nurut. Wasajar lan tunduk apa wis. Wis sing ana batange wis saja. Jadi bahasa Quran ya wis sing ada batang terus kurma wis lopon jenis sajar ya. Nah, sing tidak duwe batang kados rai, kados semangka, pohon-pohon sing merambat wong Quran ajarane najm napa? Najm. Ana tengene surat Rahman apa wasam napa? Wasajaru wan najmu wasajaru yasjudan. Dadi wan najmu utai wit sing ora duwe batang kados semangka, wit rai, wit sing ngrambah niku. Wasajaru lan wit sing duwe napa? Batang kados wan najmu wasajaru ya sudah, cek wet sing di batang, cek sing ora di batang, di kabeh tunduk ning Allah Subhanahu wa taala. Wadawa bulan pira-pira kewan. Ayak dulu dikese tunduk apa kabeh lan maring Allah taala dimakan perkara ira kang den kersane apa mami saking Allah dimakan perkara ira kang den kersane apa mami saking mak. Wa kasiran sapa wong akeh minanasi saking wa kumal mukmin. Iku wong mukmin kabeh bisa dadi Bizia dan kelan tanpa alam kudu ing atase kudu biasa sujud salat ing dalam sujud. Pakasirun te wong akeh hakko. Iku dadi nyoto ali ing atase kasir para ajabu. Wa hum tawi kasir wal kafirun apiro wong kafir. Ya ana hum krono datem ne kufar ku abau iku moso kufar sujud. Al-mutawar kifar kang kandhek ala limane ing atase. Wa man disapane wong yuhin. Iku kenyang. Utawa menghinakan sapa Allah. Yuski dikete maring celaka sapa Allah ing man. Fama lagu. Mongko ora ana iku tetep kedue man min mukrimin utawi wong sing mulya. Musidin dikete wong sing bejano. Inna wa ta'ala ya falung lampahi sapa Allah main perkara ya tau kang sanu sapa Allah min al-ihanati sangking nya. Balik romilan mulya. Wah. Kulo tersiksa tenang ngaji ini jadi gara-gara nak boten kulo terang no kuatir kulo nu jemben wonten tiyang sing nyalahno Quran. Tapi nak kulo terang no kuatir boten hati. Kulo kalian imal dari kersane. Paling enggak misalnya sampean boten paham betul ya tawakuf ini kok tawakuf menang. Tapi paling enggak tahu pirang. Nyata misalnya. Ketika Kanjeng Nabi umur 12 tahun niku dijak dagang Abu Thalib teng Sam, teng Budi Sam. Ketika dijak dagang teng Sam niku Abu Thalib ketemu roh ibu Bukhairah, wonten sing maca Bukhairah, wonten sing ketemu. Biasane kita wonten di Bukhairah. Napa jenenge? Diru napa ketemu iki gereja napa Bukhairah.
Nganti saat ini kita sih bentuk gereja ketara banget, katedralnya ketara banget, nak lukisan gitu. Karena sekarang sampai di negara Islam, saat ini kita tetap gereja tapi nggak dipakai aktivitas kegerejaan. Roh Ibu Bukhairah itu ya orang Nasrani yang pendeta. Buat ini cerita betapa bahasa Nasrani zaman dulu itu tidak mesti menunjuk Nasrani Trinitas kayak zaman sekarang. Jadi jangan kalau ada ayat Nasoro yang dipuji Quran, jangan kira Allah muji yang Nasrani Trinitas. Yang maksudnya ini bukti paham ya? Karena ada era Nasoro itu benar-benar contoh kata-kata ansor yang nolong bisa. Kita tahu, Kanjeng Nabi ketika umur 12 tahun lah ketemu Roh Ibu Bukhairah. Dari Abu Thalib ditakoi. Ketika Nabi niku singgah teng ngisore pohon niku sujud. Terus pohon itu jadi titenan, orang wong lungguh ning pohon niku dengan kriteria gini-gini kecuali Nabi. Roh Ibu Bukhairah itu roh dan itu Muhammad. Bareng dibodine Abu Thalib kaget. Kalau mau tentang sirah-sirah yang kita pakai. Ya Abu Thalib, itu siapa? Anakku. Kira betul. Gak tenang nih, iya itu anakku. Takut nganti betul, tenang nih, iya itu anakku. Pak anakmu teman-teman. Iya, nggak kena apa nih. Soalnya aku di ini pun nabi, tapi syaratnya itu. Ini itu jelas nabi, sifatnya sifat nabi. Cuma aku gagal musito. Neng tahu sifat yatim, gue di bapakku. Gara-gara aku tahu bodoh ini. Padahal aku tahu banyak dianggap apa? Anak. Jadi jangan nanti pengen dulu. Karena betul tak buka ponaan dulu. Nah itu artinya ya disebut Roh Ibu Bukhairah, ya disebut Nasrani. Lalu kalau susah, di murid kamu suka orang kalau susah. Mereka mesti engkar keterangan gue Nasrani kok cinta. Mereka atau ngaji Quran hatam bang. Uang sing hafal Quran roh tenan, nak ning juz akhir juz 6 Allah ngelemon. Kan bukan Nasrani cinta, bukan Nasrani apa? Disebutkan wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu ladina qalu inna nasara, dan akan kamu temui sebagian ahli kitab yang sangat mencintai umat Islam, yaitu orang-orang yang qalu inna nasara. Jadi kami annamidum fisina wa rubbana wa annahum la yastakbirun. Yo pancen pusing kowe ngaji iki yo pusing, kowe pusing ra pusing. Mergo sekali ke batalno Nasrani sing jenis iki. Berarti ke batalno alamat nubuwah sing pertama ngandani wong yang beragama. Wong Nasrani, lha kok wong Trinitas kok yo asli wae wong batale wong Nasrani. Akhirnya Abu Thalib iya aku ngakoni saya itu jelas nabi, carane lungguh, carane wititan sujud, carane nopo ono iyu-iyupan kok sahab kok mego. Tapi sayangnya sih apa? Terangan iku ya ada iku di bapakku ya kayak betul. Kayak ponakan. Wah, bener langsung percaya. Dapat percaya. Saya sarankan kamu kembali saja karena kalau sampai datang ke Palestina pasti dibunuh orang Yahudi. Dan Abu Thalib percaya. Lalu pertama kali Abu Thalib ngerti kanjeng Nabi calon Nabi itu pas umur pinten rolas. Kenapa Abu Thalib percaya sama orang Nasrani? Karena tidak Nasrani Trinitas. Begitu juga orang Ansor. Di baliknya. Kenapa orang Ansor kenal Muhammad? Tiap orang Yahudi perang ambek wong Majusi itu oleh dungo Yahudi dihak di hati bika Muhammad unsurna. Kulo nyuwun tulung tawasul mbek Muhammad. Mungkin paringi pertolongan terus menang terus. Wis asal tak kok. Muhammad itu sapa? Iki jawab Yahudi Muhammad itu nabi akhir zaman. Turunane Ibrahim. Nah, setiap wong Ansor haji iku krungu-krungu wong sing jenenge Muhammad digoleki. Ternyata Muhammad itu wong Mekah. Ya Mekah sing ana Ka'bah, ya Mekah sing ana Ka'bah. Akhirnya wong Ansor pertama iman kulo aja apal takbir. Wong Ansor pertama iman mriki. Ayo disi-disian iman ambek wong Yahudi. Layak dikunnaku. Maksud sampe wong Yahudi nyelip kue. Jadi sing ngeke informasi ku wong Yahudi. Tapi wong Ansor wong kesel. Artinya apa? Balik mana Yahuda yang jenis ini, yang informasi ini akurat. Iku Yahuda disebut Yahuda kronologis, tapi itu Yahuda. Turunan Yahuda
bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Disebut Yahuda genetik. Paham ya? Akhirnya tenang, Ansor iman. Ini rumah tenang. Nah, barang iman tenang, jadi akobah ula, jadi akobah tania. Barang wong-wong Ansor mulai teng Medina, wong Yahudi mulai hasil, mulai merokokasi. Iki wong mesti biasa haji benro. Barang merokokasi, wong Yahudi terus ngelangin. Orang mungkin nak Muhammad wong Mekah, wong keterangannya turunan Ibrahim. Turunan Mekah paling turunan Kohton, opo, mau Nabi ke wong Mekah. Turunan Ibrahim wong Palestina, wong Putih. Palestina kok Ibrahim yang Putih. Palestina. Semenjak itu terus Quran turun, Inna awwala baiti wudi alina silalladzi kata mubaraka wa hudal lil alamin. Fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Jadi ayat itu tidak tentang haji. Salah alamat kalau orang bilang ayat itu tentang haji, tidak ada sangkut pautnya dengan haji. Ayat itu adalah membatalkan teori orang Yahudi bahwa orang Mekah tidak ada sangkut paut dengan Ibrahim. Buktinya di dekat Ka'bah ono jejak kaki Ibrahim. Paham ya? Jadi ayat itu gue bantah teori orang Yahudi, nak Muhammad itu gak mungkin turun Ibrahim, kalau Ibrahim mau Palestina. Terus Allah dua bukti, nak Ibrahim pernah menginjakkan kaki di Mekah. Iku fihi ayatum bayyinatum maqam Ibrahim. Bukti nak Ibrahim nate teng Mekah wonten makam apa? Jadi uang dari makam Ibrahim pikirannya kok sholat orang rakaat. Ya itu kita sepakat itu sunnah, tapi asal usulnya akronis itu. Paham? Nah, sebab itu sing aran berjanji dan wong alim tenan. Iku beliau carane ngarang pertama di kepentingan nerangno nasabe sinten Nabi Muhammad. Mergo nasab ini juga sing disoal wong Yahudi. Mulane babak dufaqul wa sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bisa banyak terus waroh ilal khalil Ibrahim ba'amsaka anu syarihu. Tapi jadi berjanji wa'adna anu bila roibin inda dalil ulum min nasabiyah ila sabi Ismail al-Ibadu wa Musa. Wong sepakat nak Sayyid Adnan itu turunane Ismail. Ismail bin Dinan itu. Wes akhirnya wong Yahudi sebagian Islam. Maka ora iso mungkiri jejak sinten Ibrahim nanti temu. Isu napa fihi ayatum bayyinatum rupane maqamu Ibrahim. Jadi ayat iki penting. Wong alim ngatus kula iku minoritas. Wae wong iku dianggap ayat haji. Saya kata selo tersingkir. Saya kula wong ramah tersingkir lagi payu ngaji, enggak amat. Ada cuma amu wong agak, lalu kula wong ramah minoritas lah yo. Ono sing ngrungokno tenan ora kanggo-kanggo ngene ya ono ae lumayan paling gak iso kampanye anak duduk perkaranya itu tentang Ibrahim sing dadi bukti nak taune Mekah berarti dadi bukti nak Muhammad iku ora wong liya ya iku turunane Ibrahim. Paham ya, jadi zaman kudu rom pelan-pelan maka mesti sholat donga mustajab. Donga jam 3 bengi ning omah kudu ana apa mus kere ning kene bangkai kasih yang berdua korupsi. Biasa mawon. Terus ayat itu duduk perkara ini bukti ayat. Makanya makam Ibrahim itu berkali-kali mau dibuang. Itu alhamdulillah wajah sampai sekarang enggak. Itu beberapa kali ada pertimbangan mau diratakan karena ganggu orang tua. Ganggu orang apa? Tapi disoal oleh ulama seluruh dunia. Bahwa ini prinsip nubuah. Jadi makam Ibrahim itu prinsip nubuah karena di sini ini bukti sejak Ibrahim pernah di Mekah. Lah anak Ibrahim pernah di Mekah artinya orang janggal nak Muhammad turunane Ibrahim lama hidup di ini jadi cerita-cerita panjang urip tenan. Masyarakat itu yang Mekah itu krono diusir Sarah. Nari Imam Ghazali ini ngaramno itu nganggo anting-anting. Karena alasan itu melukai fisik tanpa sebab syar'i. Jadi bojomu rasa kok nanting-nanting, mergo hukumnya haram, paham ya? Nanti ra kok nanting-nanting. Itu lho ngene. Ya bojo kula termasuk percaya teori itu. Jadi ora tau jeneng kok nanting-nanting ya bener apa bener. Jadi itu keyakinan yang haram. Jadi kalau haram no mawon. Wong kok nyoget awak tanpa jel. Tapi saya menjadi sing nyarai ikhya niku enggak sependapat Imam Ghazali.
Kata saya jadi ishab sing sarah ya. Kalau menurut saya ya boleh. Alasannya ada. Senajan tahu sangka kecelakaan sejarah, sangka kecelakaan apa? Sejarah. Wong bumbok tuwa mesti nakalan. Jadi Sarah niku anake Nabi. Ya Sarah anake Nabi, Wahyu anake Nabi. Saniki nu makame Sarah teng wilayah Yahudi. Itu wilayah apa? Yahudi. Padahal Sarah garwane Nabi itu. Sarah digarwa Ibrahim gak duwe anak. Wah ini pol. Barang nate mlampah-mlampah ke Ibrahim teng bumi Kanan ketemu Raja Zolim sing senengane ngeloni wong ayu. Selera wong ayu mulai diisi ora koruptor saiki tok. Dadi ora apa-apa nek selerane tok ora apa-apa. Sing kliru tenanane, Pak. Nek seneng tok ora apa-apa maca ki soleh seneng wong ayu. Seneng wong elek malah kelainan to. Cuma nak dilakoni tentang itu soal dosane, Pak. Nek seneng kok dari bangsa apa? Mau iku ra kudu wong ayu sing mau jare wedhus elek gak apik ya milih sing apik. Dadi nek wong ayu bangga ya keliru lah. Nek wong seneng sing apik, wedhus gudiken ora milih ndi. Milih sing ra gudiken, wong wedok gudiken ora milih ndi. Dadi nek wong ayu disenengi iku asline ora krana ayune, Mas wong kan milih wedhus gudiken, sing ora gudiken ya milih ora gudiken. Dadi barang normal mbok bangga iki biasa wae. Dan sama seneng ya ini gue wis ngalim, ikhlas gak pasti kakak tarik. Ditarik kiai bingung kan. Nanti kiai ikhlas tuh ngel-ngel wong. Jadi nanti ikhlas disenengi wong asline ya normal. Boten repot, boten apa? Boten repot. Iya, seneng kiai ikhlas itu ono nakalane, mergo boten repot. Nah, tapi kiai sing repot. Boten iki yo ora mau sampean kuat biaya. Pak, dadi dunya normal kabeh, dene dunya ora normal. Sarah bareng ketemu raja daerah Kanan, Kanan bukti di daerah ini. Di kono rojo mania perempuan, wah grono wong ayu kudu dene ngrasakno. Terus ngono dijasat ngangge intek. Kudu rojo mble wong ayu. Bukan di wong ayu. Kata yang Jakarta wong iso nomor 40 kan ora gampang. Ngono ana dene dhewe ora tempat roh dhewe mesti duwe napa. Dikandani rasane. Ya Malik. Neng daerah perbatasan wonten wong ayu liwat ni asan bisa kula wong mboten nate wong ayu. Rajane sempat kok kan setan wong ayu ning kono. Bareng ro tenan dicuwuk, tanah dicuwuk berarti. Ya ben Nabi Ibrahim. Menawa Ibrahim nate bodoni bisa. Mane kan iki ana kiai tau bodoni ora pati salah Ibrahim nate nopo bodoni. Kita kok. Iki sapa? Ibrahim pinter jawab. Ya ukti, niku dulur kula. Wong Arab, pokoke bergundal raja, pokoke wong kurang ajar sak donya dan wong kurang ajar. Teorine Ibrahim lucu. Nak jago bojo ben iku kok malah diperkosa. Perkarane pikirane wong elek di bojo aku. Dadi rajane tersinggung, wong ayu kok ngrasakno kowe, mulane Ibrahim ora. Tapi nak dijawab dulurku, dekne butuh aku kan mergo iku adikku, ukti. Iya napa? Akhirnya rajane jenenge sampai aku raja menang. Menang. Muni yo ora mungkin, muni ora mungkin mesti tinggal salat. Gusti bojo kula slametno. Nah, Sarah ketika diperkosa, cara saniki diperkosa dungo. Ya Rabbi, saya ini anaknya para nabi. Di haki karomati abina kok bapak kula nabi. Slametno minyak didoli. Tiap ape merkosan tangane jimpe. Sampai 3 kali. Akhirnya raja ini nyimpul, wah sembuh kirim aku setan tenang. Setan. Akhirnya lucu kan, raja dhisik lucu, nang ngekeki souvenir wong wedok. Walhasil Ibrahim wis entuk Sarah. Gak didosi perkosa, cek dihadiahi. Hajar. Bener sejarah. Jadi wong lanang mulai dhisik rada kasih. Berarti hajar barokah. Lho Ibrahim seneng hajar, perkara kan. Walhasil ana wong sabar tuwa perkara yo ana sunah. Wis menengae sowe pengiran tertane ngono ki ora lembahan, tahu kertane napa? Ono kiai tambah tuwa kok wae kok nyak ra oleh. Dukung yo ra oleh. Menengae biasa wae. Biasa wae. Walhasil akhirnya Ibrahim seneng napa? Ya seneng itu dipungkiri walhasil akhirnya nikah. Barang nikah, Hajar cepat hamil. Parah malah sentimen kan.
Bojoannya cepat hamil, aku sing suwe hamil. Nah, terus bersumpah, kamu boleh meneruskan kawin Sarah, syaratnya 2. 1, Hajar jangan kelihatan mata saya. Pokoknya kamu misir, paham ya? 2 harus dilukai. Sebenarnya ya pinter, melukai apa, tambah itu. Jadi tetap dilukai, tapi tambah terus dilukai, ada yang nomor anting. Itu jadi pertama kali itu tragedi sejarah, tapi jadi masalah nanti. Sebenarnya orang goblok, dia tak lukai, tapi dengan misalnya dilukai pipinya kan rugi. Pak, tadi elek kan? Kalau digunting hidungnya kan, sebenarnya goblok. Ditublet apa? Kuping. Terus digone anting, tambah. Tapi sementing kan sesuai syarat. Sementing, apa? Hajar apa? Nah, walhasil akhirnya Hajar niku dipindahkan. Ungetokno Nabi Ibrahim Abdul Ambiya. Mereka kota video hanya 2 di dunia. Di Palestina, duwe Sarah. Terus dengan Sarah niku ngelahirno Ishak. Ishak ngelahirno Yakub. Yakub ngelahirno Yusuf. Yusuf urip teng Mesir, jadi ulama-ulama besar Mesir. Ibu rata-rata juriya tentang Yusuf. Paham ya? Yusuf mulai dicek masalah dari Zulekho. Amin digudong itu. Mana Mesir itu ya coba nih mau itu. Yang mahasiswa yang berkarya terus macam-macam. Mana sekarang yang nonton. Jadi rasa ini kasus. Hajar budak. Jadi bojone. Hajar dia anak apa? Ismail. Bojone Ismail pertama suku Jurhum. Suku apa? Jurhum. Sampai kurang ajar nonton terus dipegat terus lagi malik. Hasil akhirnya itu Hajari urip kang budi mah. Ya urip nang Mekah iki terus nunjukno nak Sayyid Ageng dan itu turunane Ismail. Nak ngono Muhammad diarani anak iku ini sejarah itu. Akhirnya Yahudi itu berkutik terus bagian aku. Allah jemput tekno di ayatum bayinatum maqam itu tina Ibrahim tak boleh Mekah tenan ngono tipak sikile itu disebut makam apa? Paham itu. Wae kula suwun nak sampean alim tahqiq ngeten iki. Nah mboten paham wis pokoke aku mesti bener kok Islam. Kowe kudu anti Yahudi, anti Nasrani dalam hal agama. Tapi nak Quran sedang ngelem Nasrani aja mbok pahami Nasrani Trini. Paham gitu. Ini masalahnya bodoh-bodoh no ayat-ayat. Paham ya bodoh-bodoh no orang. Anak sampai narasiko, jangan usah bermain di sini. Dan mawon, jangan usah. Tapi masalahnya kan kadung didiskusikan. Kenapa saya punya kepentingan menjelaskan? Karena kadung didiskusikan, kadung jadi masalah liar. Sampai jadi ribet. Itu ulo betul. Kok bahasa Quran kadang pakai bahasa Timothy di luar. Paham ya? Bahasa Timothy. Enggak di Nabi tiangnya lucu. Dari siapa Nabi gak lucu? Nabi itu sendiri. Ini hadis Sahih tentang Bukhari. Nabi nanti guyon gitu. Para sahabat, para gawok mbek jenengku. Lah sebutin Nabi jenengan. Ala tak jabuna. Kalau apal hadis tentang Bukhari. Ala tak jabuna kaifa yasrifu wa an li syatma quraisin wa mazim marum. Delok. Aku dalah bulah habis goblok. Jenengku dipersiapkan pangeran, ben ra iso dipisoi wong-wong kafir sing elek-elek iku, wong bodho-bodho. Lah sebutine. Samanillah Muhammad, fa ana Muhammad. Delok wong kafir-kafir, nak misale aku ra bingung, kakekane Muhammad. Jancuk Muhammad. Sing muni ngono kok bicara aku. Abu Jahal sing goblok, yo muni jancuk kok Muhammad. Muhammad katene wong sing dipuji. Dadi nak mbok terjemah, jancuk wong sing terpuji. Jancuk sing akhirnya kan jadi paradok kan. Wong muni jancuk kok wong sing terpuji. Jadi akhirnya Abu Jahal aja loh. Ya Muhammad jajal terjemah. Wong sing terpuji. Abu Jahal ya. Ya Muhammad, wong sing. Jadi jare Kanjeng Nabi. Kowe kok ora gawe ambek nama sing dibilane pangeran ning aku. Lah sebuti ya Rasulullah. Pangeran iku jenenge aku Muhammad. Terus dipikir kemane ben nak wong misaya aku bingung gak perkara jenenge wis apa. Wah. Ya ora tau mikir ngono lho. Ya kesuwan ada bodoh kesuwan. Dari malah Bukhari nan, itu hadis Bukhari padahal. Ketika Nabi ngendikan
Aku jadi kamar dipersiapno tenan sak jeneng. Akhirnya Abu Jahal yo ora goblok. Abu Jahal Abu Lahab akhirnya ora goblok. Mulai mikir. Tidak. Piye supaya nyeluk Muhammad itu. Akhirnya masyhur karena Kanjeng Nabi cilik atau di rumah Halimah As-Sa'diyah. Nanti di rumah teng desa kalian suweban apa ala-ala. Iku duwe bapak susuan jadi Ibnu Abi Kafsah. Bapake jenenge Kafsah. Ora kene Bapak Armin wae jenenge niku Kafsah. Terus wong kafir mantel nyeluk ya Nabi Kafsah. Dari kata nama Muhammad. Lah bingung meneh perkarane pas dengan nyeluk Kafsah wong kafir liyane takok. Sing mbok nyek iku sapa? Dia akhirnya jawab Muhammad. Perkara meneh kan. Perkara meneh kan. Paham ya? Jadi, jadi Allah nyiapno ning Rasul itu sudah bersak jeneng-jenenge dipersiapkan khusus. Kemudian ilham sanging Allah wa samihi idza wadatihi Muhammad. Dan dari sekarang itu ilham wa samihi idza wadatihi Muhammad dan di annahu satu makna kok. Jadi jenenge panjang kok pangeran jadi dipersiapkan khusus. Jadi wong Islam nyeluk ya Muhammad yo pas, wong kafir kebingungan apa pengen jancuk wong sing terpuji. Ora ngajar gitu kan. Iya, itu bingung. Paham ya, jadi kecaman roh sejarah gitu terus. Kabeh itu jadi ayatum. Ya kita memang sepakat bahwa akhirnya itu memang sekarang jadi masalah haji. Mereka kita wastafidu mimma qawmu Ibrahim Allah musalla. Ya kita tahu. Tapi yang awal keempat itu asbab nuzulnya bukan masalah haji. Ya, masalah bukti sejarah. Nak Rasulullah Muhammad benar-benar turunan di situ. Karena Ibrahim pernah hidup di Mekah. Waman disabane wong yuhinu minakno sapa Allah yuski sing minakno sapa Allah ing man. Sama lagu mongkorane ketriman ning krimen wong sing mulya. Inna wa musidin tegese wong sing bejano. Inna wa satuna wa ta'ala ya paling ngamai sapa wa ta'ala. Main perkara ya tau kang kesana sapa wa nima. Minat ihanati sangking ngenyek napa menghinakan wali kramilan mulya. Hadani khosmani khatasamu fi rabbihim. Hadani tawiki kelompok loro iku khosmani. Iku padha bentrok karone, padha adu hujjah karone. Ail mukminuna tegese pira-pira mukmin khosmun iku satu kelompok debat. Wal kufaru utawi pira-pira kafir al-khamsatu kang 5 yo khamsun siji kelompok debat. Wa huwa taidawu khosman iku yutlaku den ucapno apa khosman ala wahid ing atase mufrad wal jamaah lan jamaah. Ikhtasamu iku padha debat sapa kabeh fi rabbihim ing dalam pangerane kabeh. Dua kelompok itu berdebat tentang menentukan siapa Tuhan mereka. Di sini tegese ing dalam tatanane Robi. Falajina kafaru mongko te wong sing kafir kudu diasuden. Potongno den persiapno kamane lagu kedhe kufar persiapno pakaian benarin sanging rokok ya betuna kang padha nganggo sapa kufar ha ing bisa. Yakni ukhitat bihim anna tegese den liputno bihim. Di maksudnya dikelungkepi bihim kelawan kufar apa anaru apa rokok. Iso pujen sono min faqiru usim saking dhuwure das-das wong kafir apa alhamimu banyu sing sangat panas. Ail ma'u tegese banyu al-balihu kang banget nihayat al-hararat iklan banget panas. Yusaru ingkang diajurno yudabu tegese dihancurno bihi bil ma apa ma perkara. Dibutuhin kang ing dalam petenge kufar. Jadi sekali diombe ngerontoki kabeh mensyukumen saking pira-pira gajet wana fi'alan ya syukum. Watu swalan dadi dibatar bihi bil ma apa al-juludu pira-pira apa jeneng kulit. Walaupun lan tetep kedue kufar makomi utai pira-pira palu atau godam min hadidin sanging wesi. Elidur biru usim krana nuduhi dadi kufar. Kowe ra enak dadi wong kafir nek rokok ra enak ora mlebu pun ngandel kula. Tak liwat oleh tapi ora ana apa mlebu liwat tok. Lha nek liwat mesti nate wa imminkum illa waridua kana ala rabbika hatmam maqdiya. Jadi kabeh wong mesti ngliwatin roh. Tapi maksudnya apa ya liwat to, ora sama anggon leren barang lho apa ya liwat ae. Sing ngongkon leren to. Wong pangeran dawuh kabeh wong mau liwat neraka. Lah ana sing minat leren iku perkara. Wong kon liwat kok leren. Wong kon liwat kok napa? Leren. Sing ngongkon leren to. Ulama arus mangsane ngarepno sapa ngakeh ayat rujuk to kufar ayat rujuk ento metu sapa kufar mindak sanging neraka minan nari sanging neraka min krana banget susah ya hakum kang metu ya apa ing kufar dia kelawan nak
Ketika ingin keluar, berusaha keluar, itu mongko den balekno sapa kufar yang dalam nar. Rudu tegese den balekno sapa kufar ilaha maring nar bil maqam iklan pira-pira. Jadi yang berapa munggah krekel dituthuk dasi ceblok meneh munggah dituthuk dasi napa ceblok. Mane kita sampe bufang repot metune angel. Wakil lan jeneng sama. Sampeyan mantep mawon. Mantep ngingkat kasih kula iki. Ojo geman kelubun rokok. Mergo nek wong Islam pun rokok dadi nyek-nyekane wong kafir. Ternyata Islam gak nyapa, apa sih kok Allah tersinggung gak, tetap dijo terus dijupuk. Nanti kejogeman pun rokok, orang kafir yang menang pak, gitu. Itu gak mancing sentimen Tuhan, gak mancing sentimen apa Tuhan. Wakilan yang diucapkan lagu kemarin, kufar konsu ku ada hari, dukung jikono sirakabe ada hari ke insikson rokok yang membakar. Aib balik itu sehingga banget nih hayat al hati kroki iklan banget yang ngomong. Pakola dawuh sapa wa ta'ala fil mukminin ing dalam mukmin. Maksudnya Allah dawuhi tentang hak-hak mukmin. Rupane dawuh innallaha. Satana wa ta'ala yudkhilul lafana sapa wa alladziina amanu wa amilus sholihat awang lafana jannat. Ing boro-boro swarga tajri min tahtiha. Kalau nakang padha den hias sapa mukminin via fil jannah min asawira. Sing boro-boro gelam min bin sanging mas walu dan mutiara. Mane marang saiki betah-betahno ben nganggone mas ben ning napa suara kok tak tepak, nek tepak nganggo mbal. Ora tak lerene rokok, kok ora ana apa lerene apa? Ya. Bicara iklan sere minggu matang iki aplan. Bi ayu rasa gambaran to den hiasno apa alulu apa mutiara utawa den kiai ku namanya ditatahno di napa? Ditretno, tretes ditatah sing cara kok. Apa bahasa kene apa? Apa kan? Oke, Mas. Juga, tapi tahu di mana? Jawab juga, masuk juga. Kita bertatahkan intan, pokoknya emas, sing dia di nama intan. Apa cara bertatahkan intan? Yurasa uluk di, dah bisawang. Di ayurasa, kalau nu ketuan ngalim dari pembeli Jawa no malah raiso, Arab malah iso. Kadang mulino tadi bingung kalau nama nani malah. Kalau nak sinau dia atau mana nih tadi malah mana nih. Di ayu rasa gambaran itu dan nopo dia ditatahno lho apa lulu apa mutiara dilatihkan sebuah kono wa binasi afan ala mahali min asawira. Ing atase mahali min asawira masalah nahwu jadi sebagian qiraah min dhabi wa lu'a sebagian qiraah min dhabi wa lu'in. Nak wa lu'a atau ning wasawira, nak wa lu'in atau ning min dhabi. Walibatu rumute pakaiane ahli jannah yang jannah harirun sutra. Lane sutra saiki haram kanggo wong lanang mergo jatah pakaian ning kanggo yo haram loro yo haram hukume yo haram ra kelar nganggo paham iki. Dari kanca aku Gusti ra tak haram nomor mboten kuat. Jadi haram loro-loro nih paham nggih. Yo haram nganggone yo lalah ditakdir haram ra kelar. Jadi alhamdulillah. Ora tuku sutra iku alhamdulillah wis ora kelar diharamno sotepan wis ora kelar. Lane dosa lonte sing tarife mung 10.000 dosa. Mergo akhire anggere wong kuat. Sing tarife sak miliar kan gak anggere wong kuat. Momo larang kafir sing melarat ora kel. Di sini sithik, lah sing murah iku sing repot akhire anggere wong kelar. Jadi kadang barang larang baru Gak ada ngomong ragu, gak ada ngomong orang. Kadang ngomong Islam yo goblok. Pulau ayu judes, sakjane pangeran dhewe ayu judes maslahat itu. Di pikirane walane gak metu, mergo judes. Jadi malah kula seneng kesunatan wong ayu napa judes. Misoi wong barang malah sae, malah kebaro kare wong lanang dipisah iku mengkeret ora syahwat, paham ya. Tapi nek sing ayu ramah pikirane ke endi? Jadi ulama kesunatan wong wedok iku judes. Wong wedok juga didik akhlak karimah malah menarik. Malah keliru kabeh. Nek dikadari wong rangan. Kula niku wong alim roh, tetep asli hukum dasar wong wedok ambek liyane bojone niku kesunatane judes. Niku binasil Quran, nak rabi bojone. Ayatnya jelas, ya nisa an-nabi lastunna kahadim minan nisa. Ini tasoitunna fala tahdokna bil kauli. Faya kuma'alladhi fi qalbihi nabo marodu wa kulna kaulam ma'rufa. Hei bojone nabi, iku aja geman anut adat jahiliyah. Iku nak ambek wong lanang liya ramah.
Kesunatan iku nek ambek wong lanang liya fala takdona bil qauli aja sopan, omongan aja liri aja halus. Mergo nak pikiran halus ramah payat ma'alla di qalbi mau. Wong sing pikirane ngeres wah gelem iki kan. Lah saiki wong salah kaprah, tapi telah diwarai akhlak halus. Eleng Mustafa ke omah lha wong kok sopane ngono. Mulane kaji desa iki kisah nyata kaji desa. Barang berkati di kiai-kiai. Orang berkati kiai itu nilai cuma dari dengan yang berkati kan mandi. Aku lor anu wani nilai is masyhur dadi ora tau umumno. Dosa iki aku gagu wong mulan dadi ora. Jadi kalau berkati ora sing nilai tekok gitu lama kemulan. Ya modal teng sarang teng sedan atau. Kus kan ngomong sih, gak ning dalam sih mulang. Hasil kaji ku ditakoni. Kurang dijaluk idonga cerita. Wah, ciku puwe nak. Ning omah aku wedi mbek bojo. Ning pesawat dilayani wong ayu-ayu. Wande emang kiai-kiai ya seneng kode kaji bolak-balik. Lah kata-katane wis ora kajar iku nyinggung kiai. Akhirnya kiai-kiai sing nilai gak jodoh-jodoh kaji elek. Mergo sing nilai kok kula sedanten. Oh, kaji elek. Akhirnya lucunya jadi kritik kok gimana sih emang kiai rasa seneng kasih bola sekarang yang pesawat dilayani wong apa ayo gak kurang ajar ya intinya wong lugu nak diramai jeeling mau nganti mati jeeling raine pramuka gitu ayo repot ya itu asli ini kesunatane wong itu nak ngadepi sing boten mahram itu fala tak doana nah omongan ojo lire, ojo sopan. Mergo faya sama alladzi fi qalbihi. Ini kita tenang. Kita bolak-balik fatwa kados kula nggih mboten popo. Tapi niki Quran iki kula terangno, sampeyan nglakoni iki monggo kowe lha keberatan kan nang wedok dides. Tapi niki ilmu wis tak terangno. Kula ora ada kepentingan popo. Pokoke niku napa wa qulna qaulam ma'ruf. Wa libasum fiya harir. Wa al-muharramu luksu ala rijal fi dunya. Karir iku pakaian sing zaman ing dunya diharamno kanggo wong lanang. Wa wuju ciri utama tiyang sae budi wa lan den tunjukno sapa wong akeh. Wong akeh sing sae ciri utamane wa wuju lan den tunjukno sapa wong akeh fi dunya ing dalam dunya. Den tunjukno ila thayyibi maring barang sing suci minal qauli saking pengucapan. Niku wa la ilaha il kalimat sing mesti suci mesti abadi namung la ilaha il weleng-eleng. Karena apa kok suci? Karena apa kok abadi? Ini karuan suci, karuan abadi. Ini wow, misalnya kayak dungo kepen sholat lewat suge, kena harus mati, suge murah boko. Kue dungo sholat kena di melarat, kena melarat ya raja berjuang. Kue dungo ngoten ursi. Karuan ngelapat nol apa la ilaha illallah. Nak suge ya suge sing yakin mergo kersane Allah. Nak kue melarat ya yakin mergo kersane Allah. Damai, soalnya kabeh ndadekno tauhid, ndadekno apa? Ilah thayyibi minal. Mane kula gadah dialek tauhid paling marmi dialek Sidina Ali. Wonten tiyang membicarakan bahwa manusia itu punya masyiah. Punya apa? Masyiah. Ditakoni ke Sidina Ali. Kenapa kamu wujud di dunia? Di masyiatika am di masyiatillah. Kowe wujud ning dunia karepe sapa? Ya karepe Allah. Sebenarnya kowe ape mati, tak karepem tak karepe Allah. Nggih karepe Allah. Pas kowe lara, kowe kepengin lara karepem tak karepe Allah. Nggih karepe kersane Allah. Kok ditakoki sekian pertanyaan dene akhire gak iso berkutik, tetep muni kabeh kersane. Lah nek ngono kowe juga ya kersane Allah, kowe wae mati kersane Allah, saiki wae wujud ya kersane Allah. Kowe ora iso nerangno titik wujud sempurna apa ya. Berarti namung la ilaha illallah. Jadi semua wujud di dunia ini ekspresi atau implementasi saking kersane Allah. Ini jenenge ilat thayyibi minal qaul. Wes iku sing kata-kata suci karuan permanen gini. Iku cerita mati yang saya ahli jannah wa wudu ilat thayyibi minal qaul. Nah, saiki nglafadzno la ilaha illallah di soal. Nah, salah tempat salah waktu darani bid'ah ya sembako. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini bunti sing bener. Kowe ya sembako. Soale kowe nganggo ayat iku. Ya tapi tekan sing tahlilan yo kliru, ngapa to la ilaha illallah ngenteni pendak napa? Iku yo kliru, wae eling pangerane kok pendak.
Kulo sering kan bela dalile tahlil, tapi kulo tak omongi. Lafadzno la ilaha illallah mesti apik. Tapi nak tahlilan dari ditahlil. Masalah ini kita arah tahlilan orang lafadzno la ilaha illallah tenan. Ya wong Islam kok lafadzno la ilaha illallah benda napa? Ya wong semaan ngono. Kadang kan mari ra barokah perkara ning semaan itu sama. Tapi nak diundang wong semaan kuat tenan maca Quran setengah 7 sampai jam 4. Jajal dhewean ndek pengira. Kowe tahu semaan di semak pengira. Banyak senang Quran tenan kok sesama bin Hambal Imam Syafi'i. Tiap dina khataman ya teng omah. Ya ana sing ngundang ra ngundang ya. Ya khataman. Iku semaan tenan lho. Kulo mau nanti apa? Di pulau ya rawang sing sempurna tadi ngapa? Kulo maca Quran sak maknane yen ate khatam. Maca Quran di salat yen ate khatam. Ramadan kemarin kulo maca Quran min awali hatta akhir ning salat. Ya dhewean. Dengan ada bojo kuatir gremeng, ada santri kuatir gak kuat. Dhewean. Dia kuat, khatam. Dia kuat. Kalau sing dereng kesampean sakniku badhe ngatamno Quran nganggo maknane para wali. Mergo lagi seneng mawon. Biasanya sering ra cocok kalau nanti seneng mawon. Pasti nganggo tafsir sing khas wali. Ini lucu, tafsirnya lucu-lucu tapi ora kena didamel pegangan karena ndak stabil kan. Kalau yang sudah dipakai pegangan yang fatwa ulama-ulama sing resmi ya, yang ada teks hadisnya. Kalau wali itu kan pakai hasa. Karu-karuan. Tapi disenang mawon hiburan gitu. Tapi kalau ingin sekali ya. Wa wudu ila thayyibin apa? Jadi orang lafadzno la ilaha illallah mesti bener ya. Kok ciri utama wong bener iku wong sing ditakdir seneng lafadzno la ilaha illallah. Nek seneng ya do benda tahlilan, paham ya? Nek seneng ya do benda. Tapi nek wong lafadzno la ilaha illallah kok soal ya lucu. Ciri utama wong apik iku sing lafadzno nate jelas wa wudu ila thayyibin wa huwa apa la ilaha illallah wa wudu lan tunjukna sapa wong akeh ila siratil hamidi maring dalan sing terpuji etori billah iki tegese dalane Allah al mahmud dadi kang dipuji wa dinihi lan tunjukna maring agamane